aku murung tambur peri kemakurung ngomong binarong kapiam yang lalang agate kapi arso suara nipo onler ombake samudra rob Dalku murung
Yeah.
Wulandara. Ah!
sholat. Peduli ana wong maca. Wong yen lagi poso. Peduli ana wong godo. Jarine wong iman. Ibadahe kudu tenang. Wong yen lagi ngaji. Peduli ana wong benci. Wong yen lagi sholat. Kanca padha ngaji uripe ben bisa mukti para kanca ayo ngaji kabeh ridane bagus kan ngula paduyo seniman dan seniwati ya mbak ya. Sowan menyang kutha gedhe dasane cah pisan pengin mulya uripe marak sowan nang kutha gedhe atuk mbak. Ditresnani juragane ya mbak ya. Sedangnya sutra kuning peningset. Suara kurang permono. Terus wasis kang ngrungrum kang ngrungrum marang bendoro jar ngincangake alis ra kober megawe mung dandan wae tegese kaya ngono to Madhe padha kledhek ya Mas ya betul sekalen gak tau mergawe
kincang nih alus. Terus terus no sesi demam. Tuh ini Pak Brudani pun Pak Jirani pun Pak Jirani Kaulong pun Bopo Demak Praga Bopo Sutrisno ngerasakan sesi demam katur Tuhin demam tempat Jirani Sabu. Oke aja ngerasakan panggurin mana sopang panggurin mana kali ke Sabu. Oh.
gayeng ta ora. Esuk sunane pepundene yo mesti cocok karo kawulane kaya. Nah, yo. Urip ana kutha gedhe.
Menikah di cara resmi mereka bawa Demang Sutisno, kemudian kita sapi badi matur kujuk di matang setiap warga semangatkan monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ingkang kula hormati sedaya tamu undangan wonten ing perempatan Desa Praga. Sadèrèngipun kita matur monggo sareng-sareng pajatakan puji syukur dumateng kersane Gusti Allah. Dening menapa kita sedaya saged makempal wonten ing prapatan mriki dalam rangka bersih desa dalam keadaan sehat walafiat mboten wonten alangan setunggal penopo. Selawat tiga salam kita tunjukkan kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita nanti-nanti sahabatipun wonten ing jamu kiamah. Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati sedaya tamu undangan ingkang mboten saged kula sebut satu persatu. Intinipun ing mriki praga etan khususipun ngawontenaken berdesa desa kados biasane ing mriku nggih cokekan tawi beksan nggih intinipun sepindah nggih matur suwun sanget dumateng masyarakat praga etan ingkang sampun nglonggaraken wekdal pikiran dana apapun sing saged mbantu terlaksananipun kegiatan menika nggih dadi nggih matur suwun sanget khususipun para sinoman sing di pandegani dening Mas Gito Togel nggih tim hoya-hoya nggih terima kasih kalih kakung kliwon nggih sesepuh ing mriki matur suwun sanget ingkang sampun maringi wekdal dumateng para khususipun napa niki jenenge tim saking Pandean nggih cokekan saking Pandean karya budaya nggih
dadine sing bentaun niku ngancani bersih desa wonten ing Pragak. Mugi-mugi dengan adanya bersih desa menika, Desa Pragak dijauhkan dari malapetaka apapun, gene wong tani nggih di kathahne rejekine didohne sangka homo-homo tanemane, sing ingu sapi ya sapine lemu-lemu, didol akeh duite. Nggih, tujuane menika dadine segala napa nggih penyakit sedaya pun monggo mugi-mugi ing Desa Pragak etan khususipun ilang ing sak bibaripun kegiatan menika. Nggih. Tak lupa Mas Rudi Cahaya, nggih. Sampun purun ngancani setiap kegiatan nggih niki son sing gemleger nggih, Bu. Mungkin nek sunatan napa mantu monggo Mas Rudi niku. Kaos abang niku nggih. Murah mboten larang. Nggih sak cukupe mawon. Nggih. Nggih mungkin nek sone gantung dipasang malah kaya geger. Nggih, sementara mekaten Bapak Ibu sekalian nggih pindah matur suwun sumanget dumateng masyarakat Pragaetan khususipun sampun ngawontanaken kegiatan bersih desa. Nggih, matur suwun sanget. Mugi-mugi sedaya halangan utawi malapetaka wonten ing Desa Pragaetan boten wonten malih. Nggih. Intinipun ilang sak lawase kalek sing apik-apik mawon. Nggih. Akhirul kalam wabi topik wadayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Niki mengke nggih santai mawon Pak Mul. Margi tokoe gamjong nggih mboten wonten intine nggih lare-lare ngeten niki. Sing penting rame, sopan, diatur sing apik. Nggih. Nggih. Rame ayo, tapi bukun, sopan. Yuk rukun. Nggih. Aja sampe eneng nyurung kursi kok. Pun ngantos. Nggih, monggo Pak Mul. Nggih. Terus Mbah Nun, Mbah Lurah. Saking pitulungipun pun mugi-mugi migunani tumrapun para kanca sedulur wonten sepadan mriki. Dun, dun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala ambiyar mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Para pundhen pidi sepuh kasepuhan. Engkang dahat kawula sunggemi. Para warga agung sepandan sembuhan. Babrik RT sedoso 11 kali 11 engkang tansah kawula tresnani. Kalenggahan siang menika kita sami ngawontenaken hajatan tasakuran bersih desa. Mugi sedaya tau tansah pikantuk ridho barokahipun Gusti ingkang murubing dumadi purwa madya ngantos wasana kasamanggih. Rahayu wilujeng kalis nir ing sambikala. Amin. Nderek anu kangen wontenipun waranggana ingkang pinijih kalenggahan siang menika. Wadhanipun ler piyambak Ibu Yayuk engkau mijil saking kita Brem Madiun hadini ngrap. Engkang tengah awaliko Ibu Kenes saking Tawun Kota Ngawi Kota Orek-orek. Salajengipun dumawah waranggana ingkang angka 3 wontenipun Mbak Rina ugi saking Ngawi Mantingan. Kanthi muhung tansah muhung kunjuk dumateng ngarsane Gusti Kang Maha Agung. Purwa madya ngantos wasana mugia tansah pinaringan rahayu wilujeng kalis irik sambi kula Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Nuwun kawula nuwun.
Mboten dados menapa, Bu? Alah, menika kanggo wargane dhewe mawon kok. Thank you.
Menapa bapak asmanipun kalau mau campur sari ini pun karya budaya memang jasa itu dan semangat semangat 45 sana adiannya siswani yang 54 ini ini menikah bapak ibu kalau mau sampun katurakan dumateng panjenengan sami wontenipun tari gambyong pangkur katidaken dining poro warang geno ya kami jisake kita madiun ugi kita ngawi mengatakan sih sarjegipun atau munten gedok ya mak gih aji nyuwun tulung aduh mateng pemuda kita sami waktu dibuat bobok liwon tidak akan gedok kasbagaken nuwun Batur Bahriun, gojo debatung, bobok diwan sabun dari akhir gedok.
Iki sana dan comong sedelo ning ya netepi nggih kongaan. Menika duwa salajengipun wontenipun andum sampur ngaten nggih. Sampur ingkang angka setunggal menika dumawah dumateng pembiyen sami wontenipun Bapak Demang. Ampun Bapak Sutrisno. Sampur ingkang angka 3 panjenenganipun Bapak Sobiran. Kula kalian waranggana nggih dereng apal Mbak Lurah niki Bapak Sobiran kepinti boten aturaken. Sajengipun sampur ingkang angka 3 dumawah dumateng pundi kula Bapak Jurianto juragan kayu mebel nggih. Haji. Mbah Lurah menika lajeng Bapak Sobiran Bapak Juri. Haji. Pundi Mbah Sob? Oh menika monggo Mbak dipunaturaken menika Bapak Sobiran. Bapak Juri wonten lebet pandhe nggih. Oh nggih, Bapak Juri menika nika nika. Nah. Oh sing piantune gagah gedhe dhuwur. Nika lenggah wonten lincak pandhe. Sehat ya. Iya, iya balik awet enom awet sehat balik. Mbah Lurah jenengane napa? Wes pokoke guru seneng ngono ae iki. Palik jenengane napa? Oh, Gubuk Asmara. Gubuk omah cilik Asmara Trisno. Trisnone mijilna omah kang cilik. Mangga ca, motore Gubuk Asmara kagem jeneman. Aku kelingan gubuk kae pian tak goleren sayang-sayangan no pangku-pangkuan ing jaga kepatulisan warna apa tanda ise prawan tanda ise prawan jenenge Gubuk Asmara pian nate tak go andum tresno kupakuan no ciwit-ciwitan tanpa bantal tanpa kloso pot abote ke taman asmara abote ke taman asmara bukae ke Bancakti nganti besok ora bakal lali tupo kae kebak cerita tengah wengi nganti kakabrino cedetan sakrone ngati datar luntur saya marah hati aku kowe tapi karwo majuri berkoleran katuan kupuk asmara jengkar saking sato lenggah tunggu jeng sato pang liber nasma gak ngomong thank you.
aku kelingan. Mbak Biran. Ketok ya budak nom Siti. Eh jebule Mbak Lurah ya pinter nyanyi ya Lur ya. Eh ora sadar kap sidanya apa Mbak Lurah kan nembang dhewe. Cedetan sajrone ati. Tatar luntur kaya mara ati. Aku kowe tadi karwo matur suwun. Nggih. Sampun jenemane men telas iki wau. Heeh, diteruske. Slamet dipiye ta? Napa slamet Mbak Lurah? Mohon tanpa
Kersake nopo Mbah Sop? Kembang kopi ser. Tombongantu lur, kembang kopi katulaken Mbah Sop pirat. Yo. Sampun atur panglibur kanca dumateng sedaya warga Semandan sak kanan kiripun sedaya. Padhe kliwon, monggo. Labu canom ya ngono kaya sabar. Pangapunten Bapak Ibu niki sesepuh kita sami Pakde Kliwon iki wonten yuswa niku 105 dadi ya. Ah, bekane kudu pedhot ae terus. Ayo Senin Kamis. Nggih, pangapunten dulur nggih. Jadi anu wonten iki. Oh, nggih, heeh. Pak Puyadi to.
Nggih, ngaturaken sampun sajengipun wontenipun Bapak Suyadi. Bapakipun Kang Wo. Lajengipun Kang Ko Kali, Bapak Sumali. Wah, niki mbing punya. Sampur engkang angka 3 dumawah dumateng Bapak Heru. Pundi piyantunipun menika Pak Jumali menika Pak Sumali. Entek sindene oleh juga namung 3 sindene. Ya iso. Ora wong sidan atau nang warung kae kok tuku bakso kae kok. Niku lho Mas Heru sing piantune bagus niku. Ngagem kaca tinggal. Ben adoh karo niku bathuk sing cepeng mawon. Mas Heru, gimana yang sana apa mas? Pak Poh, ngerasakin apa jenemani pun? Apa? Podang kuning, ya. Andutot ati kepranan kekacangan
ora mendo atiku san toyo dodo tanah tranandi son pikat mulut ing beno. Monggo Mas Heru. Monggo Mas Heru. Pak Puyadi tapi Mbah Mo. Pak Sumali. Mas Heru menika wekdalipun dungkat sonten lho. Ngesane koncone antri sakmene biyane sampean iki. Ki nanti. Lah ki nanti gek niki degeng dereng dugi riki lho alu-alune. Ya perangkone urung e. Yo ki nanti, Wadhe. Mas Heru ngersakaken gedhingipun ki nanti. Monggo Pak Jum, Asum, monggo Mas Heru. Oh.
gunung kondang gede dur kang tumati ing tanah India sisih lor puncak om Eji, buat ada senopo, dibun suh, tadi Pak Tibun, Pak Tumin, Pudang Kuning. Sound system Mas Rudi Taman Naruh Sepadan ber suka ya
Madiun, Madiun. Bahlun, Mas Heru, Pak Jum, kalian Pak Sumali, sampun atur panglibur wontenipun bersih disah wonten ing Dukuh Sepandan Peragak Wetan mriki 3 RT 10 11 12. Menika wekdal dukap soten Bapak Ibu nggih dipun sesekaken mawon. Sampun salajengipun wontenipun Pak Poh Pan. Budi Balurah Pak Poh Pan. Engkang angka kalih sampur engkang angka kalih dumawah dumateng Kang Mas Tarino. Sembukan. Nggih. Sampur engkang angka 3 dumawah dumateng Bapak Tumin saking Taman Arum. Lah nika Bapak Tumin celak kemawon. Menika jeng Bapak Tumin wingking jenengan. Caket mawon. Bapak Tarina kaos biru. Sing bagus nika. Pak Poh Pan pundi, Mbah? Oh, nika menika, Mbak, Pak Poh Pan agemanipun coklat. Lega wonten encek. Pak Tumin, jenengane napa? Jograng. Wadah. Mike kalih lho niki. Oh iya. Wah, niki Pak Tumin gak jograngan lho, yo. Ayo masuk, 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 masuk. Thank you.
ning mesemo dadi aku wis trima kena kanggo tapa Nggih Mas Edi menika gending rumiyin nggih. Ah, panyunan dolanan mungkin dipun lajengaken. Gendingipun napa? Mbah. Sinom. Pak Temen, lho beksan. Wes apa iki? Jake serapat mak, mangunan. Tarik toh. Suun Mas Edi sama Narung. Mane, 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 mane.
Pak Tumin? Karang Kates tindak dateng Jawa Timur di Sewetan di Bursun Pak Tumin Taman Narum. Lagu-lagunya bendungan lur, ben adem ayem. Apa mak walang kekek walangi kadung ya kajan wis tuwek ya sregep ngacung Mas Edi. Halo. Lha apa? Wali. Serampang. Oh, siki. Sajake demen serampang Mas Edi ya. Tembe saking Ngawi. Jakelo serampat karya budaya Madiun. Sinang Guyong Cahaya Sari Saesto. Rudi Cahaya. Taman Arum. Matur sembah nuwun. Tumandeng Bapa Sapan. Kang Tarino ki Bapak Tumin sampun nderekaken wonten ing depan hibur wonten ing sepandan Peragak Wetan. Mugi sedaya kawula tansah ndadosaken panglibure jiwa saha raga kita sami. Ketikane kawula muda tim kesehatan nambah imun. Anjir. Maka dipun lajengaken mawon nggih. Heeh, wekdalipun dugan sonten. Sampur sajengipun dumawah Bung Mateng Bapa Rusdi. Ingkang angka 2 Bapa Samin, ingkang angka 3 Bapa Lenggung. Bapa Rusdi agemanipun abet kula wau. Lenggah pundi nggih? Monggo jeng lenggah wonten mriku. Ha nika Bapa Lenggung sing agem kaca tingal. Sak wingkingipun bakso, mie ayam. Dalam? Kali Pak Samin kalian Pak Rusdi. Maka dibenderakan kalian Sumber Kencono, driver. Pak Sumadi.
Sukar Pak Mali. Sukar. Bapak Legung, Bapak Sukar, monggo. Corona, corona tekane rakonde kondo, asale Tuhan Cina, tambane turung ana, mulane aja sembrono. Bapak Irin langsung dicakep mau gembes gembes kira setunggal sinten Pak Mali kang lebet nggih menika niki daftar antri sakmenten katae lho mboten kejatah mboten sekecol mangke nadalalalalala lho dereng ha nika gembes nadala ah nuwun sewu kula minangka wakilipun Bapak Rusti saking Babrik. Oh nggih Mak, matur suwun ya biasane nyaplok gandongan iki ganti acara nggih. Nggih. Iya, iya Mas Edi. Heeh, wis diaturke mau. Heeh. Iya, sip. Harus di heeh. Lah niki Kang Gembes iki pun rawuh, gendingipun napa Kang? Oh, napa Mak? Sinom. Oh nggih, monggo nderekaken jeng dipun suwun sinom jenengan. Mangga. Mama
Sen papat berjuang mulia rakyat. Ya dengon tapi ye mane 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 saji sesuarane pesona wae. Ayo ayo Pak Tumin kedanan bedang mari yo si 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 Terima kasih.
kekek walangi kadung lur. Nadan wis duwe tewat gacuk. Aja. Nggih. Peragak Kota Seni. Ah.
kebersamaan kegerukunan kita semuanya. Dan dioglek yo. Ong je, niki. Monggo sami pinarak riyin, dipun lajengaken sampur salajengipun. Ong je, ngaturi pirsa demi ketetipan, demi kenyamanan bersama ingkang wonten atas layar indah niki, ingkang kalung sampur mawon nggih. Nah, ingkang lintunipun sak jabine sampur kan sekeca mangke. Ngaturi pirsa sampur salajengipun dumawa dumaten Bapak Boiran. Ingkang angka kali Bapak Merake, ingkang angka tiga Bapak Tukir. Salajengipun Bapak Robet. Iki nggo nek lah. Niki le cahayu, di opne. Nah, ngono. Eje. Bapak Boiran, Bapak Merake, Bapak Tukir, Bapak Robet. Waalaikumsalam, sampun Mas Edi, Kang Rusdi. Dasare Sony ya ampuh sahaya. Niki kang kagungan Radio Cahaya FM. Ingkang pidalem wonten ing Taman Arum Gudekan, jurusan Paramagetan. Sone saja ayo bil apa apa produk di balson balap Mas Rudi ini pimpinan nih. Kalian panglibur sesaringan dulur-dulur karya budaya Madiun dari tingkat oh kalem mawar Mas Gito. Kalau mau Kang Tarino ngersakan sesideman gih. Kagem ngisi suasana kalian ngerantu bopo-bopo ingkang pikantuk sampur katuraken monggo Pakde sasideman ya thank you.
Rara jonggrang kowe pancen ayu tenang. Ora bakal yen aku nandang asmara. Waspada no prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wani sapa Patumin, umpami niki sampure kan den mbon jumene pun lempak niki gending rumiyin nembe caping gunung ngoten nggih. Gending riyin. Iya. Nggih. Monggo gending riyin dipun ajengaken caping gunung mangkaten mengke nggih dipun imut-imut. Turutkan singkir
monggo bet. Kondo telese tak jalan hati manten so pasar kok wis pegatan uto temanggung asmoro dono hatiku bingung sing tak pikir rumangsa udan deres ing mangsa ketiga rondo telas kansa katon neng moto yo mbak yo sesepeng ora tumompong up prawan tua ayo Mas Rusdi. Jamu berapa prake? Anjir. Sepandan Kota Seni Pak Dewan Seni. Heeh. Matur nuwun, aduh mata kata-kata ingkang sampun katuraken kala lelakon pamuritan sampun katuraken sedaya. Heeh. Aduh gap sampur salajengipun
Awadiko sage kadang-kadang panitia ngaturaken sampun kunjuk dumateng Pak Yatio. Aji Pak Yatio lajeng Bapak Dasar sampur ingkang angka tiga Bapak Misni. Jih, menika badhe dipuntenaken karyang kanca-kanca waranggono ingkang saking Kitha Madiun ugi saking Kitha Ngawi. Ha niki Bapak Dasar. Jih. Ijih panjen Desa Praga menika panjenipun inggih jiwanipun jiwa seni. Wiwit alit ngantos dewasa. Iki suka parisuka wonten bidang seni ngaten nggih. Wiwit kala rumiyin. Ijih. Ya alhamdulillah kula menika dasare ya mambu darah Praga asli keturunan Praga ya tularan ya. Atur suwun dulur-dulur Praga. Jenemane napa Mas Dasar? Jenemane napa? Kapilut. Moga Mak Kapilut. Sampur rawuh sedaya gendhingipun napa Mak? Gendhingipun pepeling. Pepeling. Ngemutaken dumateng kita sami wontenipun pepeling katur karya budaya Madiun. Dados. Yo, jos. Karya budaya. Ake adang wis kumandang wayahe sembahyang lelapi wajib dawuhe pangeran salat.
apa Kang Mesdi? Menak ya Mas. Karang Kates Kutha Malang. Yo. Oh, karang kata karang kata saya di demo. Karang kata saya di demo. Karang kata saya serumbi ya, gih. Tresno Waranggono. Tresno Waranggono dhisik Mas ya, agak serampat. Yo. Yeah.
diganti apa so? Oh, oh karang kates. Iya, jos tidak malang. Karang kates bendungan wawaton alam. Kitro kitro banyune juga kenangan. Sabeni kan tumut cuhik rangetan. Lotu medis hatiku tetap. Anak baru di balap sound system. Sampur rumiyin nggih alhamdulillah gayeng saestu wonten kita sepandan sampe ade nggih ngaturi pirsa konjo dhumateng sedulur-sedherek sedaya sampur salajengipun dumawah dumateng Bapa Suratman ingkang angka kali Bapa Senen Gawing monggo Pak Mali dipun bantu. Ingkang angka tiga dumapa dumateng Bapa Sabar ya. Sabar lur sabar awake mlumpuk ning kene golek hiburan ora golek masalah nggih jangan sampai timbul permasalahan nggih menapa sabar jenemani? Jenemani napa? Dipasani jenengan mak jenemani jari ini mbak sabar napa? Blitar? Oh jih Bapak sabar keserahkan jeneman Blitar gong yo. Gunung kelot sing ayomi Blitar jaman Jepang nate gempar peta berita sing dipimpin Supriyadi Blitar hiban layone Bung Karno maca pahit serampat nih yonggo
sabar sik lek nggih sekedap niki ingkang pikantuk sampur sampun rawuh monggo gending rumiyin serampat sik tak simpen nang kene rangkune dobel loro ya napa gending. Pak napa pak nggih nuwun sewu kula menika wakilipun Bapak Isman saking Babrik Pak Mbak Ben saking Pak Suratman saking pundi Pak Babrik Mbak Ben oh perbatasan Jawa Timur oh nggih Pak terus gendinge napa gendinge napa Pak gendinge napa Pak gendinge manut mawon dereng dicetok gendinge napa napa Pak Pak Panut cepak Panut Mbak Anu segupit kelarisan bal-bal yang wakilan terus nggih gendinge napa sinom nggih Bopo Panut segupit nun namung tiga lho Pak Deh duka pas sabar niki kalau mung telu iki depan ngesake serampat ya Oh,
Ayun. Hup, hup. Entah inceng, Mbak. Wes diinceng. Mbak Kentes wes diinceng langsung. Hup. Napa, Pak? Walang kakek. Gaweng. Pak Senen. Kok pengen tarik ananyar ya ikrae nggo nimpal klethong krasa menak ngopane kentong ya wasane sampur sajengipun dumawah Bapak Wardi, Bapak Yit, ugi Bapak Motuk juragane Pentol. Heeh. Ora nyanyi ya dikasih sampur ben beda kok ya. Heeh. Ah iya pentole lak bunder niki. Hmm.
Duh. Napa Mas kersane mau jenemane mau? Tembang kangen. Oh, tembang kangen. Monggo Mbak Kenes, Mbak Kekes apa? Ilate dela tuwa. Monggo jeng dibot rakun Pak Sukat. Aku piye? Nyuwun sewu. Nyilih niki iki bojoku nesu. Oleh ngono to. Bares mawon. Hiburan. Pesan. Ojak kono edon Mbak jenengan mawon pranyata kuda magetan kondang kangote kalian rantu rating para piantun ing kampung kang
menika para pemudhane kang pikantuk sampur-sampur rawuh nyuwunaken gending nyapa. Nggih, niki sesepuh Diren. Seritan. Sare bos. Sae sawet. Ajak jalan. Ayo jalan. Bapak Nudi rumun. Monggo Bapak. Monggo Ibu-ibu Sri Tanjung. Ya Bapak Ibu nggih. Wekdale pun sawetan Mas Yo kersane karo Jonggrang. Endi mau? Jonggrang Mas. Ayo nyanyi-nyanyi Mas Wen. Thank you.
kowe wanita cinta orang ngerti yen Bandung lanange jaga putra nafsu panggeng Prabu Camar Moyo Bebon apa kayu Nanti sewo Sawang ikut Kudati Iya jonggrang Manyuun Nota turuti Terima kasih Suun ya pak Ini sampuripun dipunangkat Suun ya Urung Ngat Urung si pisangkas Yang kosek ngantur pirsa bapak ibu mereka wekdal dugat maghrib kantor setunggal dum-duman sampur mereka iya sing tenang nggih sampur ingkang setunggal dumalah dumateng bapak pur ingkang kong kali bapak kemis saking Kediren ingkang kong ketiga sampur dumalah dumateng bapak bu londo kasumegaken ayo jeng piantune yang tenang saya jeng ya mak jinemanipun bajing loncat semoga Matur sembah nuwun kanca dhumateng Bapak Ibu sedaya mriginipun kadang-kadang panitia menika wekdal sampun ndungkap maghrib paripurna anggen kawula atur panglipur nuhoni
dawuh panjenengan sami mliginipun kadang-kadang panitia. Kula saprakata saking karya budaya campur sari ingkang milih saking Madiun apabila kata kelepatan kirang kathah kekirangan anggen kula ngaturaken dawuh panjenengan sedaya namung saged ngaturaken jenang sela apuranta. Agem panutup bapa mengke nggih dereaken pramila kanthi asesanti Suradiro jaya ningrat lebur dening pangastuti paripurna kalenggahan santen menika sampun rampung alhamdulillahirabbil alamin. Kula mulyadi kathah kelepatan nggih ngaturaken nyuwun agung samudra pangasami atur kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Tilarane asuk korok